Aja dikira Sanggar Seni Asta Brata umpama tabuhane kompak kuwi ora ana dredak, ora ana congkrah, ora ana kres. Lho kuwi ning jerone ning walike ngono mesti rasan-rasan. Heeh. Kuwi yo mesti saling tapi nek wis ning panggung kudu kompak. Lah iya, heeh. Upamane ana upamane sing bundang Mas Hirman upamane. Mas Hirman, heeh. Kuwi ngandani aku. Bar, kuwi ndang diatur klenengane opo? Kuwi lho suara dua mesti ra iso. Aku cerita aku kesel nganti ngandani. Heeh. Herune ning aku ya lapor piye. Lho, Hirman ki iso nek bondangan sing iso tok modele. Tapi kan nganggo jalan tengah, latihan akhirnya Pak Sipan turun tangan. Oh, sing sepuh. Lah iya. Akhirnya mau ora metu klenengan. Ora ngas. Astagfirullah beda nih guriku kaya ngono iki, Mbak. Wong meneng-menenge wong iki dirasani ya. Ora yo Mas Irfan nek ora ngrasani Mas Irfan malah coblokon ning ngarepe kok. Tapi ambak ngono solmet Mas. Wis solmet banget. Oh ya harus. Kuwi piye aku ngakoni gerung ABC dhek yo marai aku akeh. Oh tenan niku.